Potret Kemanten. Karo nutup payung, Mas Yoyo ngeterake aku nganti tekan lawang omah. Sadurunge notok lawang, Mas Yoyo ngobrake ngesun pipiku. Tresnaku kanggo kowe sak lawase, Dik. Najan kowe ora dadi duwekku, osike ana kupingku. Mas, aja ngendika kaya ngono to. Jenengan ngenteni aku tak ndumuk atine ibu ben nglilani awake dhewe sesambungan. Semaurku karo bales ngesun pipine. Aku tresno karo jenengan tenan, Mas. Tenan, ora bakal ana sing misahno. Mas Yoyo mesem ampang. Kuwi tak sawang saka sorot mripate katon wis nglukro. Nanging rasa tresnane kang gedhe marang aku isih katon makantar-kantar saka praupane. Najan to ora sepiro ganteng, ora sugih, ora katon klimis. Nanging kanggoku Mas Yoyo kuwi sakabeh ngluwi ibuku dhewe kang tansah ngatur sakpari polah lakuku lan uripku. Mas Yoyo kuwi sumber sakabeh kanggo aku. Yo tresnaku, yo uripku, yo hatiku. Yo saka Mas Yoyo aku oleh ilmu kang ora bisa ilang. Yo kuwi tansah sabar tawakal, nrimo sakabehe cobane Gusti lan isih akeh maneh. Najan to kanggone ibuku, Mas Yoyo iku kaya lading sing arep medhotake traing kusuma saka getihing keluargaku sing isih traing getih biru. Nek kanggone jaman ngono kuwi wis luntur. Jaman traing kusuma oleh traing kusuma. Apa maneh soal jodoh-jodohan kuwi wis ketinggalan jaman. Nek kanggo aku, pokoke lanang wadon wis padha tresnane. Ora mandeng trah. Sugih mlarat bisa dadi. Seneng susah ditanggung wong loro. Dek, piye nek kowe didukani ibumu? Jalaran lunga meneh karo aku. Pitakone sadurunge lunga saka ngarepku. Tenang wae, Mas. Pokoke pasrahno aku beres. Semaurku karo guyu kekel. Meruwi samare atine. Krungu kandaku dheweke katon lega. Nuli bales guyu manis. Guyu sing tansah tak kangeni. Bar aweh tondo sun jauh. Dheweke pamit. Nasa udan sing isih riwis-riwis. Buka lawang ibuku kanthi praupan angker wis lungguh ana kursi penjalin nyawang tekaku. Wis lega wi anggonmu yang-yangan, heh. Panyemone ibu karo nyelahake majalah kang mentas diwaos ana pangkone. Sikepe kang angkuh nyawang awakku wiwit pucuk nganti sikil. Jalari aku risih. Aku mung mesem ana atiku. Dadi ibu kawit mau wis nginjen acaraku karo Mas Yoyo ana ngarep lawang. Kowe kuwi ya wi, kok longko temen. Dituturi kon medhot sesambunganmu karo Yoyo. Kok angel? Apa kowe kudu dipeksa ngono? Bu, kula rak sampun matur toh. Tresno, ngono to sautanmu. Jaman saiki wong bangun bale wisma. Ora mung tresno tok, Nduk. Jaman saiki kudu dipikir bab bibit, bebet lan bobot. Bibite wae dheweke ora karuan. Bocah panti asuhan. Lah bebete. Pegaweane wae bayare ora mingsra. Bobote ya ora bisa digawe cagak urip. Ngono po ya arep mbok gondeli. Kok ya wis malih utekmu. Nanging Bu, aku tetep ora aweh restu marang kowe.
najan to kowe bakal kawin lari karo yoyokmu iku. Nek wis ngono, ibu terus nglungani aku ben ora kober ngrungokake bantahanku kang yen dinalar akeh benere. Kuwi jariku. Nek jarene ibu ya mbuh. Nanging yen pancene ibu nek debat karo aku, ora bakal menang. Awit aku klebune pancen pinter omong lan pinter semaur. Nek didukani ora salah. Tinimbang mbak-yuku dikon ngono. Heeh, sendika dikon kawin karo kuwi. Ya nggih, mung aku tok sing nek dikongkon mesti aweh bantahan. Kathik nek dikon omong karo wong gemanduk merga trae. Aku kerep ngomong Surabaya tinimbang alusan. Males. Neng kampus, kegiatan minggu iki dadi padet banget. Aku ora kober methuki Mas Yoyo neng panggonan biasa menawa lagi ngaso. Bareng dina Jemuah ora ana dosen. Aku gage mlayu-mlayu ana ruang kuliah Mas Yoyo. Ana kono Mas Edi lan Mbak Emi lagi cangkruk ana kursi ngarep ruang kuliahe. Mbak Emi, Mas Edi, endi Mas Yoyo? Ana ya? Pitakonku karo ngintip ruang kuliah kang sepi mamring. Wong loro sing tak takoni mung mlenggong nyawang aku sajak gumun. Lho, tak kira kowe iki arep mamitno Mas Yoyo ora mlebu kuliah wi. Aloke Mas Edi ora kalah gumune krungu pitakonku. Mamitno piye to Mas? Wong bocahe ora loro kok. Apa bocahe ora mlebu? Wis 4 dina iki bocahe ora mlebu wi. Mbak Emi jlentrehake bab Mas Yoyokku kuwi. Apa ora pesen karo kowe apa wi? Mas Edi takon luwih ndedes. Aku gedek karo pikiranku nggagas macem-macem. Ngenani ora mlebune Mas Yoyo. Apa loro? Apa repot karo pegaweane? Ah, mengko ge ibuku gawe cerita lawas. Ya kuwi nglabrak Mas Yoyo ana kos-kosane. Ati kang ora kepenak iki kaya ngajak sikilku mlayu ngibrit tinggal kampus. Nyetater sepeda motor rumangsaku kok seret wae. Kaya ana sing gondeli. Bareng wis bisa sepeda motor tak banderake kaya wong nguber maling. Ana kos-kosane Mas Yoyo. Aku mung ketemu Bu Suwarsih, ibu kose. Lho nak Wiwi, apa Yoyo ora pamit kenani lungane to? Bu Warsih genti takon marang aku, kang jelari atiku dadi ora kepenak. Ah mboten iku Bu, kesah dateng pundi? Napa mboten sanjang kalih Kang Ibu? Bu Warsih nuli nyeritakake lungane Mas Yoyo, kang tanpa rencana mau. Jarene ibuku teko lan ngrimuk Mas Yoyo supaya gelem ninggal aku. Nek Mas Yoyo gelem, dheweke bakal diwenehi dhuwit 3 yuta kanggo mbandani sekolahe. Nanging nek Mas Yoyo ora gelem, ibuku ora bakal nganggep aku anak menawa nerusake sesambunganku karo dheweke. Bareng krungu ngendikane ibu sing kaya ngono mau, Mas Yoyo ora kathik ngomong meneh. Dina Senin esuk Toto terus mangkat. Pamite arep menyang Jogja. Neng kono isih ana nak dulure kang arep dijujuk karo Bu Warsih. Yoyo mung titip surat kanggo aku menawa aku goleki mrono. Kanggo Wiwi kang tak tresnani, aku ora bisa nulis layang akeh-akeh kanggo kowe. Aku mung arep kondo. Tresnaku kanggo kowe tak gawa nganti tumekane pati. Najan to kowe wis dadi nduweke wong liya. Saka aku bocah lolo. Aku mung nangis guguk, nangisi. Kok ya tegel ibuku. Ngrusak kabagiane anake tinimbang duwe mantu kang ora dikarepake. Ana ngomah
ibuku tak amuk sak tuwukku. Rama mung mendel wae. Krungu padudonku karo ibu. Pancene ramaku kalah perbawa karo ibuku sing luwih dhuwur derajate tinimbang Rama. Dheweke kang mung anake abdi dalem. Nek aku matur, genio Rama mbiyen milih ibu. Rama mung guyu, ora ngerti ngono kandhane. Pokoke mara-mara dheweke wis dadi karo RA Puyangan. Nganti ngandhek Mbak Yuku. Arep beruntak, wong mung abdi. Piye meneh bisane nggih mawon. Wis ana seminggu Mas Yoyo ninggal Surabaya. Layang saka dheweke tak simpen ana albumku. Cek saka ibu kanggo dheweke tak templekake ana lawang kamar. Pratandani yen aku protes berat. Nanging ibu mung mendel weruh patrapku iki. Mbok menawa wae percuma ngladeni aku kang duwe sifat ora gelem owah. Nek perkara ora bar. Persis kaya sipate ibu. Esuke nalika maca koran, aku maca ngenani kacilakan bis jurusan Jogja Surabaya. Ana kono disebutake korban kang tiwas sak insert fotone kang dijupuk saka KTP korban. Mripat iki sak kala panas bareng weruh fotone Mas Yoyo katut ana sakjroning daftar korban. Donya iki peteng rasane. Apa maneh sadurunge mati nyebut jenenge pawongan. Wi, kaya-kaya uripku muspra ora duwe daya urip maneh. Patang dina aku lara. Sing tak sebut mung jenenge Mas Yoyo tok. Sakjroning patang dina iku, ibu ngenalake tamu kang tansah besuk aku, aran Raden Mas Kamandanu. Pangundange Kang Mas Danu. Embuh kaya kena daya apa. Bareng weruh Mas Danu, kaya weruh Mas Yoyo. Malih seneng sing ora karu-karuan. Apa jarine? Apa heeh? Apa iya? Diaras, heeh. Dikon maem oke. Ngombe obat, sendika dawuh. Seminggu awakku waras wiris seger maneh. Pikiran rasane enteng ora ana beban. Sikepe ibu tansah luwih gati. Malah luwih gati sakjeke aku gelem gandeng renteng karo Kang Mas Kamandanu mau. Kerep digawekake wedang teh najanto sadurunge ana prastawa tiwase Mas Yoyo. Tiwase Mas Yoyo kang isih 7 dina iki. Kanggoku kaya wong kelangan kucing. Biasa wae. Lan blas ora kepikir prastawa-prastawa endah karo dheweke. Sing ana ati iki saiki ya mung Kang Mas Kamandanu. Najanto nek wengi ana ati sing protes ngenani iku. Rong wulan sesambunganku karo Kamandanu, aku wis dilamar. Lambe iki kok ya muni hooh wae nalika ditari dening Rama ibu. Najanto nalika aku woro-woro arep kawin karo Kang Mas Kamandanu, akeh swara protes lan rasan-rasan saka kancaku lan kanca kuliah. Dadi manten karo Raden Mas Kamandanu. Tamune sing teka sak jabalekat mekakat akehe. Wiwit saka kancane bisnis nganti nak dulure. Kancaku sanak dulurku. Aku mung guyang-guyu nampa salaman najanto nang ati iki kaya ana sing ilang. Tukang foto jebret merono jebret mrene nganti sak bubare gawe. Oleh 5 dina tukang foto wis ngirim asil foto menyang omahku. Wong sing kadidene manten aku ya kepengin weruh rupaku nalika dadi manten. Foto tak pandeng. Mripat iki rasane kami tenggengen. Sopo sing dadi manten lanang? Mas Yoyo, Mas Yoyo, jeritku karo nangis kejer. Eling sing wis mungkur. Keluargaku dadi poyang payingan weruh nangisku. Kabeh kepengin weruh uga.
Bareng ibu buka, panjenengane terus nuli jerit-jerit, terus geblak semaput. Genti-genten keluargaku ndeleng potret manten kuwi mau. Kabeh halok sing dadi manten lanang dudu Den Mas Kamandanu, nanging Mas Yoyokku almarhum. Kabeh wong ngomong yen sing jejer aku dudu Raden Mas Kamandanu, nanging Mas Joyo Puspito alias Yoyok. Kabeh halok ora tinemu nalar. Najan sing tukang foto disrengeni karo wong akeh, jarene arep malsu, nanging tukang fotone wani sumpah. Nalika nyuci sing dadi fotone Raden Mas Kamandanu, garwaku, dudu almarhum Mas Yoyok. Najan to foto meneh neng studio, sing tetep dadi yo fotone Mas Yoyok. Aku kaya wong tangi turu, bareng bola-bali weruh fotone Mas Yoyok kang ngrenggani foto mantenku mau. Kaya dielingake sepiro gedene tresnane Mas Yoyok marang aku. Saya suwe bojoku kang aran Raden Mas Kamandanu, kang ngawin aku nalika aku lagi kesirep. Saya suwe saya kaya mungsuhku wae. Saben dina tak jak padu, wong aku ya ora seneng karo dheweke. Kumawani ngejak aku turu. Saben dina aku mung nyawang foto kang ana kamarku. Saben dina bola-bali arep dibuang, tak jupuk meneh nganti sing arep buang utawa nyuwek bosen dhewe. Kaya ora bosen-bosen anggonku nyawang potret mau. Kaya sing tak goleki wis bali meneh. Potret manten sing tak sawang saiki. Suwe saya mbulak. Kaya surme motoku nek nyawang apa-apa tanpa kaca mripat. Potret pengantin iki dadi prasetyaku, dadi janjiku lan janjine Mas Yoyok. Aku mung tansah guyu nek eling disun ana ngarep lawang. Mas Yoyok, aku tresna karo kowe. Gunemku karo ngesun gambar mati mau.